Kita dapat. Ya. Ora mau kok. Ayo. Kamu kalau Ya. Yo. enggak capek, turun. Iya, Pak Bapak. Keren kok bagiannya ya. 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 Ya, Mbak. Berapa nih ya? Ribu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, sekarang aku bersama Pak Tony atau Mbah Tony. Beliau adalah orang yang menjaga serta mengetahui tentang adanya makam yang bernama Mbah Nyai Mangkringan atau nama lengkapnya Nyi Ageng Saripah. Dan aku sekarang bersama beliau atau Mbah Tony atau Pak Tony yang menjaga makam akan menceritakan tentang adanya makam ini serta memberikan tahu alamat tempat makam ini. Oh ya Pak Tony, kalau boleh tahu makam ini itu terletak di desa apa kelengkapannya? Kelengkapannya di Dukuh Ploso, Kelurahan Josari. Ya, Kecamatan Karangawan, Kabupaten Demak. Oh ya Pak Tony, ini kan makam ini termasuk sakral atau dihormati serta diadakan syukuran. Oh ya Pak Tony, untuk makam ini itu awal ceritanya gimana Pak sampai makam ini dijaga dan dihormati warga sini? Awal ceritanya gimana Pak? Awal ceritanya Nyi Ageng Saripah itu lurah saking dari Demak, Kadilangun Demak, putra dari Mpu Supon Demak. Mbak Supon Demak niku juru kuncine Sunan Kalijogo yang ke-1. Nah, begituan Mpu Supo di anak luru. Namine ingkang Estri Ageng Saripah ingkang Galer Joko Suro ingkang manggen wonten tlatah Tlaga Tanjung. Sak terusipun nggih niku Ageng Saripah niku dipun pundhut garwa saking ini Suraniti Coges. Suraniti niku kan nggih empu, termasuk nggih empu. Lah Ageng Saripah niku gadah tunggal namine Joko Suro. Kapange duwe tunggal rata pethuk. Nyi Ageng Saripah niku digarwa saking Suraniti. Lah saterusé niku jenenane tunggal niku kan pengen kapan ora jenenane Nyi Ageng Saripah. Ingkang ndhek iki niku Joko Suro. Joko Suro adik saking Nyi Ageng Saripah. Lah niku digarwa karo Suraniti. Nah, gambake niku kan mboten tetes Suraniti nak Mpu Supo niku adike niku ora Joko Suro niku adikne. Nah, gambakipun niku jenenge Suraniti niku cemburu. Dicari salah paham. Dianggep niku seneng dari Ageng Saripah sing ora kaya mungguhe lingkungan. Lah sekarang omong niku gambake niku kan toh kesak kali jenengane Suraniti niku. Lah jenengane Ageng Saripah niku kan nggih adik, kapan goleki? Goleki niku di kalian mriki niku alas pawon. Kepengen Ageng Saripah niku mriki enten wit jenengan wit cangkring. Gambakipun lajeng film niku menek mriki satu megi satu kewan galak niku. Sak teruse niku gambake niku tutuk esuk angger kemedun ana macan, angger medun ana macan. Jebul macan niku yo niku wis gaweane
Suraniti. Lah wis gambake niku dipun goleki jenenge Suraniti, Slaga Tanjung niku bener adike jebul kira arek nyerah karo tatene jenengane niku sapa suwa. Lah sing terasa sing mriki niku goleki nganti mangkring nganti luluh. Nganti kak belunge niku dipun temu tiang anten tiang madu. Tiang madu niku wadune niku dilalah coplok ning kali. Anggere gagap-gagape temune belung napa balung, cara mbek balung. Enggak. Lah niku saking juneke sing gadah padung dan niku balung apik. Padung ku temokno, dialah temu. Lah temu sak antene niku balung niku kelumpukke. Ya kelumpukke niku dilalah ki manggone iki niku tak mecal iku nek blah lar. Niku pernah gawe rebutan niku sing wong kidul alaken kudu kok kidul sing lor kudu nak bisa tetep ana pengadilan. Wong niku nak lor ya kudu nak lor. Di rumah sing rumah wong lor. Ngoten. Saya sebut Mboten di rumah teng mriki sekarang jaman kados menika sealas. Jaman wah dereng enten niku gawe kula niku nggih. Nek saya terus Joko Suro niku sa tutup ajale niku kerenah saking jenengan Suraniti niku wonten mrika tlatah Go Tanjung. Diarani Go Tanjung niku ana wit Tanjung dipun kerahane saking Joko Suro niku wis tutuke lakon matine terima kon nyojoh nganggo pucuk alang-alang niku Bu. Lah niku wis dilampahi kelampahan kambakipun dipun sandheke jenengane wit Tanjung. Nah, wit Tanjung niku dilalah ngisore kaliyan jenengane Sendang Tanjung. Dadi Tanjung niku enten mesone tiyang endi niku? Daerah wetan niku Bebelan apa baru niku Bebelan. Kuwi jebul bertema ana Sendang Tanjung memang. Lah ya niku tekake omong niku dipun rumat dirukti iki damel rebutan ya niku ana sing gawe ning daerah wetan ning Naga Tanjung. Lah nggih tutuke jambake niku do tinada dadi lan anune niku tendungane Go Tanjungane wong Go Tanjung berkate wong Bebelan tak ngoten niku lho Kanjeng. Iki niku wis kebu temu perembakan jadi lah gambake nggih dilalah dirukti yang Go Tanjung betul ngerti ganti berkate wong Go Tanjung kan ngene gimana dengane wong Go Tanjung ya wis anu. Nah mriki jenengane Mbak Yu karo adik karena ya wis jenengane tunggal ya kaya ngapa wae goleki nanti lalu nek jenengane wit cangkring nek mboten sanjane bae kula niku. Dados niku wau riwayate niku. Nek diambil simpule saking mula buka lan sakno niku rada panjanan. Mriki kampung mriki kampung Karangpaceng, kampung Karangpaceng kulon, Karangpaceng wetan. Lan mriki waniki alas. Nggih, dene termasuk niku tetepe nggene Ageng Saripah niku teng Ploso mriki Sari. Kecamatan Karangawan, Kabupaten Demak. Nggih, saya kerabat Demak, Mbak.
Pak di Demak niku nggih mriki nggih tak goleki niku nggih bertahun-tahun nggih ngerti kok. Aja takon ngene sujud ning mantu ngono wong takone ngono kuwi. Kaya sewarga saka Demak Katilangu. Bon niku cekake Mas anu niku pun tetes carane perembakane niku nggih niku. Asal sore saya kemudian mriki niku ngoten niku. Ya tetes keramat lan keramate niku. Mriki niku nggih setanjung misale we dioperasi nganggo gagal aku syukuran anake kok awing kok nggih ngoten niku. Anten penyakit sing kirae sajake ora enak atine iku aku paling mari aku syukuran rene kados niki wau. Niki setan patah nggih anu ngoten. Pak Tony, untuk usia makam ini berapa Pak? Ini ya sudah berabad-abad, kula mboten jarang menangi niku. Ya kula nganti menangane kula niku kan wong kula lahir mung 53, 50 sekawan. Dadi warna niku kula mriki salas niku dereng enten pring niku mau dereng enten. Pak Tony, Iya. apakah makam atau Nyai Sarepa ini termasuk orang yang babat alas Pak? Sini. Makam ini. Ya termasuk yang jaga atas lingkungan ploso. Ya carane cara BP niku ngoten cara anu niku. Sing ngomong khususnya keplosoan bebet ploso. Nek dengan bebet niku kan di antarane negara lan anu. Dadi niku mbah saking anu mriki ya. Niku nek pala saking adoh mleh niku sebebat niku. Nah, niku. Nah, nggih niki kemarin mriki niku niki termasuk ingkang jagi enak antarane kawula kusil lingkungan ploso ngoten niku. Pak Tony, untuk pertanyaan penutup Pak. Iya. Pak Tony, untuk makam ini tanggal berapa diadakan acara haul bersama? Haul bersama Jumat Legi Bada Mulut. Berarti Jumat Legi Bada Mulut. Nak mboten ana dina Jumat Legi, Jumat Kliwon. Iya. Itu kalau disamakan sama nasionalnya bulan apa Pak? Untuk nasionalnya. Ya anu ini kan lerak-lereknya di nasional lan alah niku termasuk kan pokoknya niki kok gebane niku nggih bulan niku Jumat Legi Bada Mulut. Oh berarti bersamaan. Tanggal 4 Jumat Legi bulannya Iya. Demikianlah yang diceritakan sama Pak Tony atau Mbah Tony. Beliau adalah orang yang menjaga makam ini serta merawat, serta adanya misalkan ada orang berziarah nanti ketemu sama Mbah Tony atau Pak Tony. Demikianlah yang aku sampaikan. Apabila dari kata-kataku juga kata-katanya Pak Tony atau Mbah Tony ada yang salah, juga ada yang keliru, mohon maafkan sebesar-besarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.